nyekelip mic apa sih jiwa? Gini. Kaya wis pengalaman ngono. Padahal iki nek wis tuwek ngono nyekel mic ngene wis upamane swidak ya. Aras-aras. Eh, wong gak kono 85. Iya. Ati sik ngendre. Kaya wis tak bergairah. Tak bergairah mung genting manis kok. Tapi suaramu Den, Aiden, tunjukkan Den. Jadi kan jadi orang gitu gue jadi orang gitu diancam ya. Boleh. Apa dok bucap prot lo? Kang, bengak mana lo? Nek mandeng aku kok gak isak nyuworo itu kena apa sih? Main baca. Ya, aku lah mesti ngomong. Iki baca Anwar maksudnya nih. Wong arek iki laire kan yo apa? Lah iki lho, iki ketok, Bang. Ketok. Iki waktu nduk bobotane mae. Iku mae dino ngombe jamu galian ngosek. Apa iso? Lah iki wong meneng-meneng yo ngene. Belas ya. Eden. Eden. Kalau di budget game bulu-bulan ini siapa? Insya Allah, Pak. Ah, iya. No. Insya Allah, aku gak ikhlas. Insya Allah, Pak. Ini ngapi, ayo. Insya Allah, Pak. Oke, nah. Turun mati gua, ya. Kita nyanyi, yuk. Mantiat ayo yuk di cekat cengat kan di kata cengat lo cengat lo cengatnya apa nih cengatnya apa nih janju emang ngusing banget iki. Ngusing banget. Wah, kowe ngajari jan ilate tak duduk sik ngono kok. Nggih. Ya lah kuwi kan dekne kan suarane apik jalaran jare cak kubrit. Nggih. Kuwi ben alekane Deni nang jero ne wetengan. Nggih. Kuwi sering dikirimi mic karo bapake. Mula suarane enak tak tunduk bobotane makne gelek dikirimi bapakne mic sing gak ono kabeli. Mik bagus kan? Kalau suaranya aktif. Dari supir-supir lah aku lo. Tapi nun saya bu pandus. Dalam. Dan ini tuh ibu, itu dia pulang kalau latih pun tadi hari ini. Lu dilatih? Tadi luru. Tapi tadi luru deh. Ojo peringisan. Apa sih peringisan? Gua orang-orang lu ya. Cek konsentrasi ayo. Oh, ini tuh peringisan. Kok saya ini berhenti ya kalau gua gak untungnya tidak ada nih apa ya ada lo gak untungmu itu kaos kaki ada yang masuk angin lo cerita aku cak untungnya tidak ada nih gue bayar katok yang bokongmu sampai ini katokmu sampai rok gawe ini ya apa kan gawe ini kayak gak martabak ya melek melek Allah itu gue dikai cerat Thank you.
paring paringi candaruwo mangiloyo nanga-nanga mongso dalmo tinggi Gusti Pati Tunggung kurang suara tahu foto ko ini Raden Kulo Bendono pripun ini dorong Bompon marake bingung sing nang mriki. Amena. Ngene-ngene wadane iki. Amun nyai iki ya. Nyire bae. Nyancuk-nyancuk iki wae. Nyewon nang iki kuwi ya beli kuwi boten. Tinggi, tinggi, ngeswakin tahu matamu gue, ngerang-ngerang tinggal-ngerang. Ye, mana wanyo mana? Orang-orang dimuni, pikiran cetol sama orang cetol. Orang wanyo mana? Lima kecil, ya, ya. Oh,
Suing penggali Rabi saya ingang sayo Sawantawis Sumen Dewi Purmo Sinambi Mentil Agar Maduro Asang Berabat-berabat Koyok Kentono Sinangri Arab Din Onto Seno Lalu Pegawat Akoman susul pada pindah kira dari sangko bener aduh kulo kebenaran ya terus kini hatiku si warku doro wah kebenaran ini kau ini perangan maksudnya ini tinggal katon gugup paman kalau bendono kuila jalan jeger atau cedar kakakku gaduh kau cetak kedi kakakku gaduh kocok hilang murco orang-orang si waduh wanoman si guru ini jadi bingung iya kakak kalau bendono aku itu orang perlukan yang ngendi sih gaduh kocok ya orang cara pamitan kalau anak kuis lilitik kok iya apa ini apa gue lancar ketika durdo gitu si Arif Boko si Garsa gosok akhirnya apa Arif Boko kuih sebulan ini dido iki terus kujoro kakak bo Arif ini ketok wajah thank you.
bumi goncang kancing angin kacau saton dari kencang sang mawe kandung saparang gadul ukir moyak mayak kancing gaspare ojo kuatir tak ayo miwi jake wagu rejat hari bobo kuih dibantung karo kurowo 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 kuih atributnya dikati perjalanan dikati wong cabrak macam dulu kopi ini baru kopi terus jahe baru jahe kuih beli kok satoro kuih merayu temonono bapakku berkudoro ya doaku penyedi hatiku yukudu kakele depon ikan kak sedar berkudoro wang kudoro tetanjo diri si iya kestito tikito cokok gini ojo kuatir aku dongaki lupa menikau lo dicepet aku guling yudok ya Thank you.
kahang terus sumbar lindu bumi goncang ganjing maluduk guntur ketuk lumim bakang coloniti Pangling kuwi Antaséna. Lho kok ngerti karo jenengku. Alah bendina kumpul ning kotak musuh Pangling. Sopo kuwi? Jenengku Tumenggung Daruki. Iki ijazah saka wong tuwa aku. Daruki ning omah aku iki mung dahar turu lan liyan. Eh, Pala Bendono. Aku ngerti. Terima kasih. Apa ini, Pak? Orang itu bisa jadi prajurit, perwira kaya ngono, wong tuwa kaya Pala Bendana. Omong mungsuhi, Antaséna mungsuhi lo. Bumi goncang kancing langit, langkah katelir bintang ini, alis pisang mai kandrung. Sama rangka dulu kini mayak nih, ayo. Antaséna, leo pangin damu, jebol jantung tak remet, mampuk nyawamu. We'll be right back.
ngomong we'll be right back.